Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah. Sudah sampai Lek Sri. Mau kemana? Mau ke Pati. Mau jalan-jalan ke Pati. Lambine padha kangen. Iya, atik kembar. Kudunge piring ki lumayan gosok ya warna coklat e kudunge. Ganjarak ki, Mbak. Kula ngajeng ngeten Mak wawan Lek Sri. Aku yo ora. Loh Lek Sri, apa janjian mbek Mae arep ngono meng dadakno? Wah, enggak kok. Ini berarti pabrik. Lah nggih. Bukan sarapan. Sarapan banget, Mbak. Sopirnya kan sarapan bareng kok. Nggih. Mas, Bang. Iya, gitu loh. Kulo mana? Kok? Apa nih? Kok ini kulo pengen sendok. Aku takut juga. Mbak nang masakan sini. Sendok wis. Lah itu sarapan sih. Dua botol bungkusan itu. Tapi sarapan ini. Yo, Mas Mama. Bayu lagi, bayu lah. Anu, Pati ki enak apa ya? Wisatanya apa? Pati. Nah, ada sir. Wisata apa le marenek nek wisatane Pati. Nek ini Rembang ya malah kok. Nek Pati apa ape ning ngene Saridi. Soleh Pati. Ajeng tengene Soleh Pati. Soalnya Pati. Heeh. Dan Pati ki ning ngene Saridi. Wisatane Pati. Enak. Nek Rembang. Nek Lembang. Ayo sampe kok mulak-mulak. Aduh. Mendeman iki wong iki. Enggak ngukur gak melok iki ya terusan. Mendeman iki. Boleh to anu? Kelenger. Heeh. Kok nggak kayak ngelu kayak urung santai nganu kayak. Ya sarapan sik komentar. Nggih. Ki sopir langganan nggih. Kok restoran ae, iki ngono restorane nek sendi. Iya. Aku ya masak-masak. Panggangnya 6. Ono tak kei loro, nek seri nek tuk loro. Mbak kok nggon Mbak Sofi ya? Nggih. Mbak Jopani. Mbak Jovani. Nek digawani wak aja gelem mau. Lho. Ambune amis. Duh, Mak yo memang amis, Mak. Kok Kok Ngot dikon ngadeg kan mesti opo. lho sing riyen niku nggih pun diadai ngoten niku tek pun ngoten niku pun dipersiapkan nggih, Mas. Iku rezeki, Mak. Alhamdulillah. Amin. mau ijek kok wae. Apa neh cumine winuk nggih, Mas? Lha kuwi yo ngorong ae mbok kei piro ae. Ketian Mbak Jumia aku gak. Tulisan aku ki wis batang opo tak pangan. Nggih oleh Sri ya Allah. Tempe tahu balur malah Iya, ya nek balur. Padahal jenengan nek anu niku Enggak. ngaten niku nek anu ya cekelane wak-wak lho ya. Aku mah nang Padang iki rumah ngetok. Ndang nggih. Mandu wis mliyur. Kak Tuyan. Kak Tuyan. Cumi ya, Kak Tuyan kok. Kak. Enak bisa? Kok ana tekok iki. Lah kok ketoke ora mulih. Yo, ketoke kerasan. Ketok wis kerasan. Niki gak ya ampun punjule mak nek 2 minggu. Wis yo wis. Ya Allah. Yo pancene yo pengine ora mulih iki ketok. Dan dek wingi niku postingane malah kelet ambek mbae Sanum. Wis kanthi. Digendongi mbae dijak nang pasar ngoten niku. Aku dek ora ndelok postingane, Gum. Maksudnya ndelok postingane ngono ndekne kok kantil mbek bae, Mbak pisan iki. Sanum. Selalu mbek kowe. Ya gak mulih banget. Lah. Mulih deres mulih le. Jenengan telepon pripun Lek Sri? Tau kok tau mandu Bu. Maksudnya mboten jenengan tangkleti. Tak takoki suruh karek nunggu idang. Manut Ya, tetep manut Mbak perasaan Ida. kono. Iya, nggih Mbok ya. Ida tetep perasaan nang kono lah. Iya. Wis kowe ya mbek putri tok iki lah.
Seneng mek yo kerasan yo. Iya, salah satu gawe omah. Iya lah kendali anak tetep dipikir di. Soalnya anak aku ke enak ndak geger nek tak ana putri kabeh raketan sithik-sithik di. Iya. Nggih. Lah maksudnya nek kono dadi sitok ya ben nang kono lah, ben ya nang kono. Iya. Wis lah. Nggih. Kerasa. Lah salam kok suwukno kok kok nyuwukno. Mane pripun suwukno. Ya nggen ora burek ning Ya beneran malah kerasa nih. ning kapal. Ngoten. Ora nangis kok ndang urung teko nggon ndang kurek. Lah sing nyuwuk kebacut kuwi. Kebacut dikarasano ning kono. Sing nyuwuk kebacut ki. Kudune disuwuk kebacut ta ya, Mbak? disuwuk kok kene neh anu kena mboten ngoten niku. Diju apa nika kene? Kaya diputer giling ngono. Kowe kirim Uya paketno. Saat iku kirim-kirim maksudnya didongake kok kene mak jenengan kirim uyah iki. Dukune kon balekno, Uyahe terus diadai plastik terus dikirim norono. Ya Allah. Paket uyah tibae. Paket Uya. Ngono deh. Uya kali. Iya lah kan. Suwukno nang kono mare kerasan kok. Pirang arah mulut kita kerasan ya kowe nang kono. Nang kono juga karet cah karete ombo kok. Ganteni Pak kono Pak ya tuwek ya kok. Nggih. Pak Mbak Ida ampun sepuh nggih maksudnya. Cek Yo anake yo doro dhewe-dhewe ya. Anak papa turu kabeh Nggih. Jakarta Bandung. Andani kok Mbak. Lah teng griya kalih sinten niku? Yo dhewean. Putune cah cilik. Waduh, iki bahaya deh Mbak Ida nang kono ae lek istri. Ida ki anak ruju tetep koyo gak tega yo. Wong Mbak Ida ruju. Cilik iku. Ndek niki ape ninggalno wong tuwek iki paling yo koyo Kaya mikir-mikir ngono maksudnya, Mak. Kok wong tuaku nang omah tak tinggal dhewe. Undangan nganu. tulungane kowe sing apa jenenge? Terus enten lek Mbak Putri Anak ngono. putri, wonge paling ngono pikirane kok. Lah yo iya lek kau anak barep cah aku. Yo melok sedih aku. Lah Ida yo anak ruju, aku dhewe ngono kae nek wong tuwek yo ngono kae, aku yo eling mbokku nek tuwek. Terus piye? Ora piye-piye. Piye? Iko kelora mulih. Lah mulih pancen Ida yo anak ruju cah Pak Esdo tuwek. Ndekne yo ane yo kudu mulih yo kudu urang ndek ingin tak delok ndek ingin. Yo sak sir to muni ngono. Ora mulih yo ora apa-apa ngono. Yo iya lah Pak. Sing ngoten sinten? Sing sak sir ngoten niku. Eko. Lah turune ngentosi Mbak Ida, dan Mbak Ida Lah nek yo sik kan mesti teng kan mriko. enten luluhe atine Ida, nek Ida cek pengen kono kan yo ora mulih. Kono yo tuwek Pak wis tuwek aja. Nggih. Maksudnya Maksudnya tuwek anak-anak itu ora dhewe-dhewe. Kok ndane ki ngani kok nyarek ngedoli kan. Ora mulih kok. Gak dukun aku nek kosok aku nggih dukun api. bener to anuku. Oh, ngoten. Kayak diputer giling yo, Pak. Heeh, kayak diputer giling ben yang kudu mulih. Jaman kae aku mbek Barso puter giling Mbak Barso kali Kalimantan kan. Karo sawor kae. Lah piye wong yo iki ana ya anake. Paling ki wis nyaman, Pak. Itu kono klambi yo dijak il sawis. Nggih, dijak nang pasar tumbaske klambi. Diingin iku dipangku sing apa yo, Mak, ya Allah kok kelito mbek bae ponan batinku. Tau tak kandhani piye. Pak Emur iki takoki yo. Nek ra kena gini, Pak. Aku mikir Pak Emur iki ditakoki. Yo wis kowe yo sing ikhlas. Enggak, ya boleh deh kok. Cilik tak kempet bayi tak gendong.
gede-gede tinggal aku. Pun setahun luwih ngelik Sri Elsa niku umure. Saya cong ngerti sing pokoknya sing gantine aku damik dah iki kudu mik tangi nduk. Nggih. Wis ora turu mbek aku iki gedhe iki. Nggih. Bayi lagi lahir umur 3 dina iki aku sing ngono iki. Nggih lan jenengan pone putu pisanan nggih. Maksudnya kan Mbak Eda yo Enggak, Sanum, gak mulai Sanum. Ngene gede-gede dani kok ning anune. Ayo ndak Tahan mulai. mau mbok suwukno kok. Kok disuwukno. Pak Eko ngulukno jare ngen gak rewel. Gak rewel apa, tukang suwuk ki yo mesti ben isane kerasan. kebacut. Sing suwuk kuwi sing salah. Nek nyuwukno kuwi kleru kuwi nek nyuwuk. Wong nangis iki dikeki gemuk. Ora disuwuk, berarti nek disuwuk ki ndek niki uyahe kleru. Gemuke kapal. Iya nek gak keras ngono iki nek numpak kendaraan nek nangis ae bocah dikeki gemuke. Kuwi lha iki kok ana berarti ya dikerasakno nang kono kuwi lho. Ora mule. Lha berarti kleru ya. Kleru adukune kuwi koclok kuwi. Blok. Maksudnya iki gak pengen rewel ning iku mobil. Yo nek sepur niki ya gemuke sepur. Ana gemuke motor ya gemuke motor, kono boke gemuke kapal terbang ya gemuke kapal terbang. Mesti enek gemuke lah kuwi nunggu roda-rodane engko ndang dideletno ngono carane. Engko nek nunggu sepur ya sepure rong mlaku ngono iki digolekno gemuke. Lah wong kuwi Lha piye, Dik? lah wis kerasan nang kono wujude ya kok muni ngene. Kok gak mulai di PC. Ya sak sel ya ora mulai aku. Kalih Mas Arifin. Ndek ni ambek ndek iki lah ambek Cah-cah nika. cah. Berarti koyo ketok ya kerasan. Ora yo idaya nang wujude. Nggih maring niku cara menawa Mbak Ida sing marai abot paling niku lek Sri. Nggih. Mendukung kan wis tuwa. Dadi ini piye? Yo wis. Iya. Ora apa-apa mbek aku. Sumpen lencer mbek aku. Ya, Pak. Ayo saya. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Nggih. Nggih. Itu matanya, makin. Mama, Ma, saya gini aku cat. Nggih, nggih lek Sri. Nggih. Nggih. Anak apa? Iya, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Isine mbah lali iki. Lali. Tas opo iki kok? Tas tinggal kerja iki wesan. Ora tas keluar iki tas kerja iki wesan. Astagfirullah, kacamata. Coplok lah. Motone ilang gitu. Ya Allah, kok perhatian men kuwi tas piringe kok, Bu. Kan. Enak dhuwit apa ora kuwi? Enak. Wis, Bu, enak. Nanti parae. Nistake kuwi lho, kok go blonjo. Sitake. Kayak enak, Pak. Enak kok mak potong kabeh. Minyak putih gorene. Pak kayak dhuwit Pak kuten go blonjo lina kok. Bayem ngono mak ya. Iya, Pak. Anak Gak enak resik. ya Allah, Pak kene dhuwit. Engko nek lina-linan njaluk apa kok? Enak man iki kopi kira 2000. Nukok napa? Nggih, enak. Oh. Lah blusuk biasa blusuk. Ya wes ya. Oke. Wis engko marani anu Pak nenggone Mbak Ja. Alah kuwi. Pak nggowo apa ae Pak kuwi? Perangkatan bayi to.
numpak mobil iki lho kok ya Mas Bayu. Karek kayak numpak no kapal yo Pak yo. Karek numpak kapal ya. Iya tuh mlebokno kapal. Loh langsung dilebokno kapal wong montil dhewe kok Mas Bayu bingung. wis beres. Mas Bayu pokoke kuwi anggere wong kuwi wis mbok kei iman warak ngono wis aman-aman. Wong yang terima. Nerimo. Ki delok wetenge delok. Oh. Kayak mas Oh, sego pecel ya. Kono kono dikei iman cumi wis. Walah ger mager. Padha karo awake dhewe berarti. Mas pecel. Lah, terus Ya nggih. Sumatera kok engko anggere teko Jakarta wis tumpakno mobil terus langsung wis mobil-mobile dhewe kok koyo wong tipis ae. Iya Mas. Aja kok wong tipis. Mesti nangis. Sombong lho. Sombong lho mak iki. Lah nek Bapak Bayu sing diganggak sapa apa? Saiki diganggak eneng kok. Aja kok tipis. Nah, kene iki petuk markam kok. Wong nglayat. Oh nglayat. Iya. Oh tipis. Oh, wong kandel teko ya ngono. Halo, Dim, Bu Dimas. Ngono nek nyeluk aku iki Bu Dimas. Ngajeni wong iki. Gak tau Dik, Mis ngono gak tau, Pak. Bu Dimas ngono. Iya. Mas Kus. Iki waras. Iya, Tak golek ra petuk mereka petuk guys. Nek gak mersani anakku leh. Cek golek-golek iki. Iya, Pak. Utangnya kok nyauri, Pak. Pesane Mas Wahyu kok ora persennya anakku ngono. Lah kono bodho ora dolan kok kurang gawe. Wah, aku ora roh. Terus Mak, bodoh. Aku ora roh mae Mas Wahyu kok. Ora roh aku ndek niki. Wis to, aman. Wis kita ke tempatnya Bu Yuni, guys. Wis mau ke tempatnya Besti. Melon apa? Ambil pesanan. Apa iku? Terong. Terong. Wah, kerep yo nek nang. Heeh. Iki sewa kok. Dhisik wong ngono iku biasane panen. Ini tempatnya Besti, guys. Wis diterna borong. Ya wis wong aku meneh yo jam 8. Ndak mak jandi. Aduh. Maja kok diterna. Halo, Tun. Halo. Maja dereng mriki, Bu. Maja. Pun. Oh, sudah. Nggih. Pitake kok ndang sik uta. Ndang kok taruh dibelah ya, Pak. Aku rak mer-mer ngono kuwi. Nggih. Nggih. Jam 7. Nggih, sehat. Pak, pindah Pak. Becik apa tak kebet? Nggih. Ya nggih kok pinara jagongan rong jam. Akhire mati iki sore nang sini. Tak sibuk. Tak sibuk. Nggih, pinara. Ayo. 5 jam. Wahyu, Mas Wahyu. Ya. Ayo. Ditali terus ditutup riyen iki lawoke. Nggih. Lah, gowo ning pati ya saya nang telepon kok. Gurine ya. Ki Mas Wahyu toto, Mas. Kok mangan panggang ayam ngono ke pati. Gak ono sego tak trimo mesisan. Ndek sepene kan keputusan kene. Napa, Pak? Kasih keputusan kene. Gimana kita? Napa pon niku? Gawane kan arep ngene kita. Ngene anu
Dimas. Iya ini kita Wah. Aku pikir kok. Saya lagi nyetel ini. Iya, betul. Tak jadi aku jebul kalau loro cocok di pangan di omah. Ning kono nggo. Iya tan gawe wangi. Bot, lah ongkosnya pinten? Lah niku bising-bising mawon Pak. Santai mawon Pak. Amin, amin. Nggih pamit. Kami ikut tuh. Oh iya. Sing gede-gede. Nggih. Ada Apa Mas ikut Pak? Sangu nek aku tera anu kira Pak Marno. Pak Marno, Busuk. Pak Kulot. Pak Sumarno, kulot udah. Ya. Nek mertamu, Bu, saiki carane nek mertamu kudune Enggak wae. nggawa. Saiki wis menawa tanggaku nek mertamu ning nggonku kudu nggawa dadi nek. Mboten apa.